Untuk panci tekan kene ora ono samiji yo. Sriramu tak yo apik. Katingan paman, panci dalu, paman sowan wonten ing pancen tekan ing taman. Aku nuruti ati pisan. Kaping pindho aku arep paring kabar marang Kijang Sulasta. punten batas menapa, Pak? Rikala semua putusan marang Anggir Sakya. Ndak gawe orang kraton Banten kan supaya lamar Ratu Sari. Nah, Kijang Sulasta. Anggir Sasmoko tetandingan marang Patih Galuh. Ewa semene, ewa tekan seprene. Pramana tutup gede. Aku ramai yang seliramu kepedutan katresnan marang mengelak sangko lagi wae pasi-pasian banjur ditinggal ora mau kalian seliramu ora saja dia Kulo menika namung tresna paling sama. orang lagi sampai para priya kang datang ngayunake marang sliramu sing mugi sing ngaton ayu ora kang bakal ngayunake wis cuman aja ora perlu disusah ora perlu digetuni tok getuno apa yang ngopo ora bakal bali pengiran sakmo jagat kurang cak godhong kelon indah jelas oke para priya kang padha bakal ngayunake marang sliramu aku terus blak-blakan seliramu Pak Pundhut Garwa dadi garwa Prangasmari ana ing Kraton Palembang yo Mboten paman, kula mboten purun. Ingkang kula tresnani namung den Sakmo. sing tak bulan opo-opo Sakmoko wis ora ana wis gugur ning tengahing Palagan musuh marang Pati Galuh Mboten paman. Mboten wonten priya sanes kecuali Kang Sakmo. tak muktek yo ning Kraton Palembang Mboten paman. ojo lewat